Urip iki omong ya sedelo. Ayo konco padha ndangin sapa. Barang becik padha tumindakno. Aja melu-melu gawe ala. Rasa ati pengen tak mareni kabeh barang rambut jaji madat minum madon uga judi tapi rasa ning setengah mati kabeh kuwi tak lakoni nganti saiki ra mari siji balik siji piye Gusti lak mareni aduh Gusti piye lak mareni wis tak coba macem-macem cara tak rasane kaya ora ana guna nganti saiki sik golek cara ngalahake barang mandraguna kabeh kuwi tak lakoni nganti saiki ra mari siji balik siji piye Gusti lak mareni apa nunggu nganti aku mati